Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umur dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Kawilujengan karahayon katentreman mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sami dalasan kaul. Kaula nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun para punika sepuh, para pinisepuh, aji sepuh ingkang hanggo mastuti paring pepayaning katomen dumateng sedaya para putra wayah ingkang dat pinundi. Wabil khusus kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Slamet pinangka duta pangarsa suli sarira taling basa saking panjenenganipun kadang pisan sutresna panjenenganipun Bapak Sunardi dalasan Ibu Erna Ekawati sajane ekonomi ingkang sampun ledha ing pitutur sapana ing pamawas ingkang dat kula betosi. Dumateng para prayagung pangambat menawi panging praja para sateng negari ingkang tansah dados pandum pangiring sedaya para kalodasih ingkang mantuwing Sukarayu. Dumateng para alim, ulama, kiai, santri, hajah dalasan haji ingkang rinten dalu tansah dinanding kitab suci pinangka panuntun dhateng kiblat ing panembah ingkang dat luring budi. Lumebiripun dumateng para sangya tamu kakung Suna Putri ingkang pantes sinudarsana. Nuwun sewu mugi tenih bendong ing sikudenda saha bendu. Dene kauling mriki paripaksa kumantun ngadeg jumantaka wonten ngasa jengatos sami. Langkung-langkung kumawantun gemil kawadikan lan nikas wacana. Kalenipun panjenengan sami nembe katemben sikeca wan pangandikan. Lan inggih awit kawula mriki mradapa dawuh saking panjenenganipun anak Mas Eko Mujiono Sajana Administrasi Publik saha Ibu Titin Ngatinah ingkang hamugati ing rikan menika ingkang separlu anampi atur pangadika pasrah saking panjenenganipun Bapak Slamet pinangka sulisarya saking panjenenganipun kadang pisan sutresna. Kangge hamurkane atur boten katurunan semonggo sareng-sareng kawula dherekaken manuku puja dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tasih paring daya pangaribawa dumateng kula dalasan pasami. Katiti wonten ngrika lenggan enjang siang niku kula dalan sami tasih saged matunggal makempal wonten ing papanggyan kanthi pinarung karajan lindambaran kateneman miwah kinemulan ing kabagas warasan. Lan ugi mboten katenumpen sholawat salam tansah kita limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu badhe paring syafaat dumateng umatipun. Mugia kalebet kula lan panjenengan sami ing bijangnipun ingkang badhe pikantuk syafaat lan pitulungan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene atur ingkang kasalipun ingkang sepinjah mbok bilih panjenenganipun anak Mas Eko Mujiono sak keluarga ingkang sampun kabiyantu para paraga amung rawuh anggenipun nampi kerawan jengatos sami dereng pikantuk atur pambagya mulai ditakep asta kala mriki ngambadhe atur ngajeng ngaturaken wilujeng menggah kepareng rawuh panjenengan sami. Kaping kalihipun anak Mas Eko Mujiono sekalian ugi ngaturaken ageng panuwun ingkang terpindhan. Dene jenengan sami saestu sampun kepareng rawuh minangkani menapa ing dados atur panyunipun.
ingkang salajengipun mugi dipun sikakaken anggenipun anak renggah kanthi mardu mardi palih wonten ing papan pahargyan prasaja ing enjang siang menika. Wontene cakem saking tiganipun inggih kangge handhapi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapa Slamet pinangka sulisarira saking panjenenganipun kadang pisan sutresna. Ingkang sepisan nika ngaturaken salam kawijengan saha salam takdim mugi katur dumateng panjenenganipun anak Mas Eko Mojiono sekalian Ibu. Ingkang menika kita tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kosok wangsulipun salam kawijengan saha salam takdim saking panjenenganipun anak Mas Eko Mojiono sekalian mugi katurna dumateng panjenenganipun Bapak Sunardi sekalian Ibu mekaten. Dinikat jangkep kapingipun panjenenganipun ngaturaken sekar cepaka mulya sasele. Ingkang aparatipun bagus Zika Ervira Ovita sarjana teknik. Putra jalu saking panjenenganipun Bapak Sunardi Ibu Erna Ekowati sarjana ekonomi. Wingking saking Perumahan Bolon Perme nomor 12 Colomadu Karanganyar. Mugi kaijab kabulan kawisda panggih. Kalian Diah Ayu Roro Devi Cantika Nur Kasanah sarjana kesehatan masyarakat magister kesehatan masyarakat putra putri saking panjenenganipun anak Mas Eko Mojiono SAP Ibu Titin Ngatinah ingkang pidal wonten ing Manggung etes kawan RW 3 Desa Manggung Ngemplak Boyolali. Ingkang saestu caos menika bilih Titi Laksana ijab kabling putra panjenengan sekalian. Sampun katindakaken rikala dinten Sabtu Pon Surya kaping 16 Mei warsa 2021 kilang langkung watawis tabuh 7 enjang mekaten wonten ing dalem Manggung mriki. Menika awit saking sewi rakasing Gusti ingkang murbeng dumados. Saha pikantuk puja hasta puji hastu sagunge para ingkang sami rawuh. Titi Laksana ijab kabling putra panjenengan sekalian saged kasambadan lulus raja boten manggih alangas setunggal menapa miturut satataning agami ingkang rinasuk mriki satataning aturagari ingkang lumampah. Lajengipun ugi ing dinten menika kirang wacita busdasa mangketen badhe kawontenaken wisuda putra panjenengan sekalian miturut adat Widi Widono ingkang tasih sinengker ing tatah Manggung mriki. Mboten sanes saking panjenenganipun anak Mas Eko Mojiono sekalian Ibu tansah nyuwun tambahing pantungo saha muji. Mugi-mugi wisuda putra sekalian ing mangke saged lulus aja mboten manggih alangas saha tunggal menawa. Satemah saestu anggenipun badhe jejodohan saged pikantuk wahyu judhe ingkang jati saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala kados itbak jejolanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalasan Siti Khadijah. Kajengipun ugi panjenenganipun Bapak Slamet ngaturaken syarat sarana salebetipun palakrami mekaten ingkang mawarni-warni ingkang menika ingkang rupi wastra buga lan nedana arta ingkang mapan wonten salebetipun dranjang sita saestu kanthi gembirane manah kita tampi kanthi suka saha gembening bali. Mugi-mugi sedaya sih kadarman saking panjenenganipun Bapak Sunardi Ibu Erna saestu dadosa ngamal jariah saking panjenenganipun lan pikantuk lintu ingkang tikel matikelan sataju saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun para lenggah para tamu saking ingkang kangumutan mbok bilih binjang dinten utawi Surya kaping 21 Mei 2021 sasampunipun putra panjenengan sekalian kawisuda rampung mekaten kesanipun Bapak Sunardi sekalian putra panjenengan sekalian mugi kadolanaken dumateng Perumahan Bolon Permen nomor 12. Boten sanes mangke badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Eko Mojiono. Lan ugi saking kula pinangka taling basa saking panjenenganipun Bapak Eko Mojiono sakalian mbok bilih anggen kula nampi saha saswaluyan kirang merani dumateng kula sami. Nggih awit saking enten-enten
ingkang cecer cewet lan kuciwa langkung-langkung kirang wijang wijining wacana inggih kala umurasi saking kirengipun seserpan andalan andhapipun pawiyatan ugi kancah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangapunten. Wabilih mangkaten lan semanten kirang langipun nyuwun pangapunten agur kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.